Terus kelingan ramah gemuyuni atresno lan kasih kasih sayangi kapan aku lakon dadi jodhone bojo nanging aku wis bajo tresno nalongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut ibu-ibu aku digeret rene bareng tekan kene nek bocah ngerti aku terus mecicil kayak coba ya lah kok girap-girap lah wong ngerti aku kok wedi iki mugi sing kleru wong tuane piye nonton aku kok wedi berarti bocah iki arang-arang ditonton ke kethek ngene iki sok kerep tonton ke kethek ya mbak lah jenenganmu ya rawuh to kabare pripun sapa re lah kanca masa kanca Facebookan iki asmane Mbah sapa kula kesupen? Mbah Setra. Mbah Sih. Mbah sapa nika? Mbah Sih, nek gawe status apik banget. Mbah Sih ning Facebook. Piye? Sih yang selalu dinodai ngono kae. Nggih. Panjang umur nggih, awet momong putra wayah, awet gagah, awet sehate, murah rezekine. Amin. Ditutoke, tontonke kethek ya anake ya. Kula tak balik mriki, gek mangan ondang dintekke nggih. Nah. Dintekke anakku ndek iki ayo tak dulang ngono kuwi kok. Wae gede tenan. Angger tak dulang ngono nyoh ha ha, ha moh moh tak pangan dhewe ngono terusan. Anakku gede saiki gede ndase. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis bacot tresno. Saning hati yen aku ra kelakon melu duweni. Terima kasih matur suwun enten lepat so kirang nyun pangapunten geguyonan ya Mbak kangging regeng kiswasana tidak ada motivasi untuk saling melecehkan kersanipun regeng kemawon parkian sampun tungkap paripurna wekdal katur kadang pangandali woro semoga.